Mantu yo ayu jan. Cenggut terus. Kanggoan. Nyuluh urang bengi-bengi ning kaline Mbah Nyomrok lur. Dadi critane ngene lur. Bengi-bengi iki aku karo kanca-kancaku ya kuwi Mas Sukadi sidul karo Mbah Muji iki do ngejak jare kidul kono ki kaline akeh urange. Oke, langsung wae aku karo kanca-kancaku persiapan budal. Lah iki lewat sawah sing biyane tak nggo golek suket kae. Lah kaline iki karo omahku ya rada dadi iki gur mlaku wis tekan nggone. Lah golek iki ya ora nggo alat apa-apa ya gur nggo cedheng kuwi karo diadai plastik. Dadi ora nggo jolo, ora nggo serok ya ora. Ya gur cedheng karo nggo tangan langsung. Kali kene iki ya ora kurang tok lur, enek yuyune ya enek sompile barang. Lah sompil ngene iki jarene ya enak dimasak. Enake dimasak apa ya lur nek sompil ngene iki? Soale ya urung tau masak lur. Cilikanmu dhisik apa yang ngene iki lur? Senane ndridis bengi-bengi nyuluh golek iwak, golek urang ngono ki lur. Ning saiki wis arang lur, jarang wong sing gelem nyuluh golek iwak, golek welut, golek urang ning kali ngene saiki wis jarang. Beda karo jamanku dhisik cilik ngono senengane nyuluh jangkrik, nyuluhi manuk ngono ki lur. Tibake ya gampang tenan lur, bake nggo tangane wis iso nyekel, rasa nganggo alat. Lah iki buktine aku nyekel nggo tangan langsung oleh. Urang kali ngene iki ya ora iso gede banget lur, ya gur isone paling pol semene iki, paling gedene gur sak jenthik paling polis pol banget. Enake ngene iki dimasak apa ya lur, jajal komeno. Kanggo bolo-boloku sing ora tawar mangan urang, aja mangan urang. Soale iki nek ora tawar, kuwi engko ki ning awak iso gatel kabeh, iso bidurun rata sak awak. Iki gampang dicekeli merga kaline wis sat lur, soale wis berang-berang sasi iki wis wae ra udan. Dadine kaline ya cethek sat. Dadi iwak anu karo urang ngene ketok kabeh. Iki apa ya lur, kok bentuke kaya kerang ngene iki tur ya iso dipangan ora? Aku kok ora ngerti iki jenenge apa. Aku ngerti iki aku. Jajal komeno. Nah, singkat cerita ki adikku malah kecethuk ula, terus bar ki malah dicekel. Jarene mbah-mbah dhisik nek golek iwak utawa mancing kepethuk ula ngono kuwi pertanda nek kon mulih lur, dadi kon leren. Nyokot ora? Nyokot dek. Jono nek nyokot. Kabeh ule nyokot.